sudah tayang kemana-mana, nanti judulnya bisa dikasih tahu, langsung bisa kolek sama Mbak Lilis ya. Yo, ya perkenalkan kami dari Isanova Official. Ya Mas, ini ke Mas. Ingin memperkenalkan sebuah lagu. Iki loh Mas, piantone sing ganteng kaya jenengan kabeh. Jenengan untung ganteng-ganteng kabeh nek ayu ndak dikira benjam ya Mas. Ganteng kabeh. Iki loh Mas. Wis rene rasa rembukan nek kono, ya cukup iya. Aduh, demam panggung ya, Mbak. Santai. Ayo Cumes-cumes ya kepuyu. Biar aku iso ngomong ya, Pak ya. Ayo, Pak. Ayo, Mbak. Kita mau bawakan lagu apa, Mbak? Judulnya, Mbak? Judulnya Kowe Karo Liyane. Oke. Kowe karo liyane. Sakit aku. Yuk. Ya langsung aja ya, nggak pakai lama ya. Semoga bisa menghibur. Duh, lali ora ya. Ayo Mas Age. Tanpa kowe
Ojo golek sing di bojo. Itu ceritane.